Kalian kan aja kayu, Dek. Oh, Mbak. Motornya warna apa kayak? Abang kayak. Oh iya. Berarti ibaratnya kalian ngewala. Oh, Mbak, itu loh, Mbak, anak banyak, Mbak. Oh iya. Ayo, ini kan dia ngerah. Undang ke atas tawar di sayur kayak uangnya. Ini dia, kamu nih. Iki loh, Mbak, sudah tak bening, Mbak. Gitu. Ya. Sip iki. Nah, ini pagi. Go. Ayo. Kerasa kan? Ini kasih kan. Ayo. Cepet. Kalau mau balik kok. Oh, sok ngelorong era karuan ini piye? Aduh, ya Allah. Jan ngelak luwe. Anak wong liwat-liwat nggo banyu ngono ya. Nek tak dhisik piye ya dah. Lagi bakar kena lemes ora karuan. Welak. Ampun tenan. Dek, jan pas dek dhewe. Lah kuwi Pak Dini ning kono. Oh, Mbak, masuk deh. Ya iya to. Kayane posisinya wong ngulak. Terus ya luwe. Iya, Mbak. Kayak mau kan gue kembang kata di sayur to, kayak nyai. Pemangan. Pas itu jalan. Kayane iki masuk iki rencanane dhewe. Duk, Mbak. Go banyu ra. Apa, Dek? Go banyu ra. Gopo? Jaluk, Mbak. Nek Wah, kayane sampean ngulak gek. Luwe kok, Dek. Pol. Walah, iki gowe iki aku ya. Jaluk titik, Mbak. Iya. Ayo, Dek. Iki yo nggawe cemilan barang ki mau delalah ke pasar. Oke. Nah, pian men. Barnya apa lo Dek sakjane iki? Aduh, dong. Mbak. Golek kayu bakar lho, Beh. Ngelake kaya mbuh. Iki lho aku mau apa Dek tuku buah ya? Buah. Karo ngombe kayaknya seger awan-awan iki. Pian Mbak turun Mbak ya. Iya, padha-padha Dek. Soalnya kok kayane mukake Pol. kuwasel ngono. Welak lemes. Yo, Balik samar kok kuatan dalan. yo wis kuwi gek dipangan Dek. Nggo asupan ben ora lemes. Aku tak balik sik. Sunda ya. Ya. Hapian men wong kae mau. Dek, jajal dindik, Dek. Wonge koyo piye ekspresine? Nduk ben naruh. Jan. Banyak amis-amis. Banyu apa iki? Wah, amis-amis banyu ini banyu apa iki? Cah pasar kok nggo banyu amis. Lho. Iki buah apa kok koyo ngene iki? Merentil iki. Rasane kok pahit-pahit. Ya Allah, Dek, wong iki gaber mangan. Paiten to wong iki kae. Heeh, ini, Mbak. Ben kuwapok Pak Dini. Lah kae lho sampe nyengir lho kepaiten. Ben rasakno salah pas kae nganuni aku. Iya to? Heeh. Oh, gaji. Tiba iki kaya kembang kates iki bocah. Beh. Jangan-jangan banyu iki banyu. Peceran bocah kayak mau ngerjani aku kayak mau. Dek, wong arep kejat, Dek. Ayo, Mbak. Ayo. Walah, lagi motore, Dek. Mbak. Kerjaan di sana, Dek. Kerjaan kita di gelimpangnya yuk. Yuk. Kalau wongnya aduh, Dek, yuk. Ayo kabur. Kok suara mak dombrang no. Astagfirullahaladzim, bajingan. Bocah kayak hujan pedus. Lah kok malah lah kok bonggol kucing. Jangan bocah jangan kurang ajar tenan. Lah kok malah